warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok kalih tepangaken nami kula Putri Zahratu Sita absen 3 lan kanca kula Tepangaken nami kula Alben Sedon Akbar absen sekawan. tepangaken nami kula Lady Aulia Putri Dayat absen 12. Tepangaken nami kula Nazamilika Azhara absen 3 kali. Sugeng mirsani. Kelas iki rame banget. Rame sing sampai garai sirahku ngeluh. Lan saiki sawang menai. Moro-moro sepi. Sampai suarane kertas saya krungu. Mau arek-arek duweni suarane dhewe-dhewe. Ana sing ngobrol, ana sing guyu banter, ana sing celuk-celukan jeneng. Bahkan suarane ngeret kursi ae sampai bolak-balik. Aku ya mek lungguh ngrungokno kabeh. Kayak radio sing gak iso dipateni. Kadang aku mikir, wah yo arek-arek iki gak iso ae meneng dilu. Tapi mari ngono aku sadar, nek kelas iki moro-moro sunyi kaya ngene, aku dhewe ya bingung. Loh, kok sepi? Padha nang ndi? Lucu ya, sing rame garai ngeluh, lan nek sepi malah kerasa aneh. Aku tahu krungu guru ngomong ini. Suarane ing kelas iku tandane panguripan. Nah, lan mungkin dina iki aku lagi bener-bener sadar apa maksudnya perkataan iku. Kelas sing rame iku ora mesti berarti kelas iku nakal. Iku kadang yo mek bukti nek kene iku isih belajar bareng, isih tumbuh bareng, lan isih berproses nganggo carane masing-masing. Ana sing guyu mergo hal receh, ana sing ngobrol karepe dhewe, bahkan ana sing bengok-bengok amarga pulpene ilang. Aku ya mek longgo ngrungokno kabeh iki. Aku ngrungokno lan garap nggonku dhewe. Lan mungkin iki sing meneh bakal dadi cerita. Suara-suara sing saiki kene anggap sebagai gangguan iso dadi meneh iku bakal dadi suara-suara sing kene kangen. Amarga sekolah itu ora mung tentang nilai, ulangan, lan deadline. Tapi yo suasana-suasana sing ana ing kelas, sing kadang rame lan chaos, iku sing mungkin kene meneh bakal kangeni. Dadi yo kelas sing maune rame saiki ditutup, gawe sepi sing malah ngarai aku mikir aneh-aneh. Sepi sing ngelingno aku, nek aku yo bagian saka kelas iki. Panggon sing rame, heboh, nanging lapo tetep ngarai aku nyaman. Lan mungkin sakwise iki kabeh bakal dadi kenangan. Kenangan sing tak simpen api-api. Kelas iki, ramene kelas iki, sepraute kelas iki, lan sepine kelas iki bakal tetep dadi bagian saka cerita uripku. Bakal
bakal dadi bagian cerita sing ora iso diulang maneh. Mung iso dikenang karo senyum tipis saben eling.